Yo rek, balik mana awek dhewe. Dadi rek, di video iki awek dhewe bakal seru-seruan maneh kaya iko. Nah, tutno keseruane awek dhewe sampai besok. Saiki wayahe turu. Oke. Lanjut besok ya. Yo rek, balik mana ya ambek awake dhewe ya akeh. Mbek dhewe ku wis kok biasae. Nah, ndek kene awake dhewe yo sik yo apa lali. Ya sadurunge ku yo aku njaluk sepuro rek nyang awakmu kabeh. Soale akeh sing takon, "Kapan upload, Mas? Kapan?" Yo iku sih masalah iku sih akeh permasalahan rek. Yo masane sak koncoanku pribadi. Di permasalahan iku akeh sing ujian nasional. Apa nih akhir ini ujian aja? Ono sing poso, ya ono urusan keluarga, ya macam-macam pokoknya wis lah. Enten nyare, Ndak. sunatan. Ya, ono sing sunat barang, dadi niku wisan. ndak iso. Wis pendak. Ya ono akeh kan pendak yo Mati. Pilih iki kan kriteria ya sih rek, yo akeh semudi. Yo tak sebutno wis. Ndak percaya. Kancaku Rangga iku nang Kediri, terus Marno Niam nang Malang. Iku tok tapi. Iki yo asline duduk permasalahan males utawa wegah rek. Ya saking gak ono waktu ae sih kayak kumpul-kumpul ambek awakmu iku ndak ono. Menjan. Nah, saiku rek awake dhewe ku duwe kepikiran ngate upload, masih arek iku wek titik sing kumpul. Iki nglumpukno arek sakmene iki wis sorone yo soro. Yo rek, swara rek. Mane-mane. Soale sing dibutuhno awake dhewe ku wek waktu. Tapi kan waktune kan ngene kayak waktu yang tepat, rasa yang salah. Waktu ning video iki awake dhewe ku ndak gawe tutorial maneh rek, ndak gawe semacam apa, tapi wek gawe video opo awake dhewe ku kok ndak upload. Nah, iku wis tak sebutno permasalahane mau iku. Macam gue udah nggak sak akan. Tapi saiki ku awake dhewe wis perayaan wis holiday, tapi santai-santai wis. Dan singkate request, singkate menawa kepikiran duwe konten, yo komen lah rek di ngisor iki. Ngomong, "Mas, aku duwe konten ngene." Yo, duwe konten. Nah, wis. Nah, yo tapi awake dhewe ku ya ndak putus asa, ndak mandek di video iki tok rek. Yo bakalan upload maneh lah. Enten ono wis pokoke awakmu iku cene ndak awake dhewe upload cene weruh iku yo wis langsung subscribe ae di videone awake dhewe. Langsung subscribe. Ku pelakor pesange bojomu. Nah, tadi jene ero pemberitahuane teko videone awake dhewe upload entek langsung subscribe ae wis. Perkara iki kok subscribe ki yo ndak gratis rek. Yo gratis gratis. Aku belat ngentut. Poso lo. Tapi awake dhewe ku tetep semangat gawe video nang ae. Enten ana awake dhewe pokok aja lali subscribe. Yo. Nah, iku mau wis rek sing awakmu sing bertanya-tanya padaku, pada kawanku, Maledes pada aku, pada kawan. nah, dadi iku rek. Oke, bye. Jadi sekian yo teko video iki. Kanggo awakmu sing takon kapan upload maneh. Apa gak upload? Gue tak jelasno mau. Nah, aja lali subscribe. Wah, ya wis rek.
Kayak ngono kurang lebih nih teko video mau lelek ono salah kata ambek salah makna yo sepurane rek. Kita itu hanya manusia biasa. Putih ini tapi belah-belah Cewek yo. Sopo sih ndak ro. Kita itu hanya manusia ya biasa. 10 16 Oh iya iya iya. Ya meneng guys. C10 16 tas itu liwat. Dah tadi korek. Tapi nek sekian teko video dhewe iki aja lali. Oh, ndak usah aja lali. Ya nek sekian teko video dhewe. Iyo rek balik mana awake dhewe. Ya awake dhewe ku ya biasa lah. Nah saiki koyo mulai teko janjine awake dhewe mulai mau mambengi sih ya koyo mambengi. Aku awake dhewe ku mlaku-mlaku ya kaya jalan-jalan sehat ngono lho. Dadi rek awake dhewe ku opo sih kok diwajibno iku olahraga. Dadi iku dhewe ku ben kuat. Yo ndak kuat tok sih yo sehat lah kan kesehatan awake dhewe iku. Jadi kan mengandung vitamin anu rek. Kan sinar matahari ini mengandung vitamin A. Tapi mendung. Vitamin C. C itu Terus apa Cuk? nah makanya iku awake dhewe iku jalan-jalan itu. Apa meneh di bulan puasa isuk iku ndak oleh turu. Bantah. Wis iku tok ngono tok.